Iki kelakuane sapa? Oh, iki mung arep nyepil bokongku iki. Oh, tenan iki. Yes. Yuk. Aku numpak ambek. Oh ngono. Salah kudu aku. Yen ora percaya ndo atur cuma orang kasiro aku bakal rasa Atur
Dumateng para papriksa ingkang wonten ing jero kalangan menika kasebut Mas Rupiye. Nggih. Soale menika sing joget karo ora ketok ati. Lan wonten ing panggung menika supados pejak rumit. Jebol. Yo. Yuk, woi, oh, ayo 14 kali yuk. Ayo bari selak esok. Yuk.